Seorang pria lanjut usia, lansia, Mbah Tarman, 74, viral di media sosial karena menikahi perempuan 50 tahun lebih muda, Sheila Arika, 24, dengan mahar cek senilai 3 miliar rupiah dan hadiah mobil Toyota Camry. Pernikahan keduanya berlangsung di kediaman Sheila di Desa Jeruk, Kecamatan Bandar, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur Rabu 8 Oktober. Tarman sendiri merupakan warga Desa Duren, Kecamatan Jatiroto. Cah ayu-ayu kowe kabeh aja sampai ketipu mbah ayah popo papi sing ngaku sugih kaya beritae Mbah Tarman iki, oke? Awakmu kapan rabi cah bagus? Rabi ku piye to, Mbak? Terus enak apa ora? Nek nyawang raimu iki delokane kok nggames. Njaluk. Le bingung apa? Bingung cah saiki lho kok ngomong tobrat-tobrut tibake artine apa? Oh alah tobrut iku basa Jawane sugeng. Maksude. Suarane ageng. Mbak, bojomu elek apa ganteng? Ganteng tapi ra duwe duit lah. Bojomu piye, Mbak? Bojoku elek ra duwe duit, jualukan sisan. Iso jawab pantun. Iso lah. Nandur pari terik suket, nek wis rabi ngerti pliket. Nandur pari panen beras, nek wis mari jolali keramas. Sampean kok doyan Mbak duwe bojo elek. Le, lak ya kuwi perkara sekoke jek empuk. Sekoke Mbak. Bojomu ganteng kuwi gak diganggu tangga, Mbak. Slamete ya ora nek bojomu piye, Mbak? Aja kok tangga setan ae ra doyan kok. Bojomu ganteng kuwi awake kuru tapi kok ya doyan, Mbak. Lele, godhong waru ditaleni karet, bojo kuru sekoke motor awet. Mbak, lapo bayi nek lahir kok mesti nangis? Mergo kaget. Salah. Lah terus apa? Mergo kecepit. Jare budal sunat kok jek nang omah. Rasido, dokternya malah melayu. Lah kok iso? Lah piye maneh gara-gara dokternya ayu kok.